panggunge Nuk. Barongane wedok. Yo. Hanya ada di Langking Kusuma Tulungagung. Oh. Barang ini. Loh. Ayo. Lempoh kae. Ayo. Larongane. Loh, larongane yang wis lempoh. Ya ta ya. Loh. Enek apa neh iki? Loh, Bu. Ibuke Cacah iki. Weh. Lah kok malah ganong kowe? Mong sesuk jumukno ganongane. Dalange tak ganong pisan. Hoya. Wah, lelet kowe. Peh anakmu barong kowe. Salam kenal datang dulur-dulur peh doplan. Hoya.
katlampahe ring rata tanantara prapteng sukuning araga ram tumingale pakuwon asrine dendeng saengga praja umpyong kang pratangga posekan kang janmu katon lembehane merak kesimpir